kanca-kanca saking dewan ingkang wau dipun sebut ingkang kita tresnani. Jamaah sedaya mawon bares mawon sing sami rawuh niki rak nggih pun sami kuwesel ngantuk ngoten nggih. Dereng. Wong urip niku lek yahene rung krasa kesel, rung krasa ngantuk niku biasane enten masalah. Mbok menawi enten perkawis sing sajake marai ngebot-ngeboti manah lan pikir kula dongake ndang oleh makhrajan dalan medal diparingi selamat rahayu wilujeng amin Allahumma amin. Bares mawon kula ngaji dalu niki rada bingung. Rejepan ya urung. Mapak poso ya sik kesuwen. Lah wis pokoke butuhe pokoke pengajian ngoten mawon nggih. Sing nomor kalih kula niku bares pancen ya kuwesel. Kula niki awit bar subuh mboten leren mergo masjid kula enjing wau niku simaan. Khatamane ngantek meh menjelang maghrib niki wau dzikrul ghafilinan terus budal mriki. Teko mriki diuter-uterne teko dalan cilik. Ngono kur cedhek kono. Ya sing penting pokoke bodho slamet ngoten mawon nggih. Kula enten 3 misi dalu niki, ngaji rasa suwe-suwe. Siji mbok menawa jamaah niki jek enten dosa enten keluputan di ngapura karo Gusti Allah. Lek enten sing duwe masalah, duwe perkawis sing sajake ngruwet-ngruweti pemikiran, jibeg-jebeki ati dijablo karo Gusti Allah, iso slamet wilujeng. Allahumma amin. Lek enten sing gerah insyaallah lek kur mumet ukur-ukur vertigo rung patek nemen jantung rung stadium 3 bar pengajian Kiai Kasanun biasane sehat. Allahumma amin. Pun sakniki kula mulai njajal ngacungo. Wong sak menten kathahe niki sinten sing boten tau susah, sing boten tau duwe perkara, ra tau duwe masalah urip ngoten. Mboten enten nggih. Sedaya mawon nate sisah nggih. Wong ketoke sok-sok njegok ning pengajian iki jane atine ya sik jibeg. Nggih mboten. Nyuwun sewu kula ajeng nyuwun pirsa Bu. Khususe ibu-ibu niki sing saidik niki. Nyuwun sewu lek jenengan upama enten wong liya tiyang sanes mbuh tangga mbuh sinten kenek musibah, kenek perkawis, kenek perkara, gek sambat ten jenengan ngoten, jenengan ya malah ndhuwungakne gek susah melok susah ngoten napa malah marem. Tak tapuk cangkemmu lek ngapusi aku engko. Assalamualaikum. Umume akeh-akeh menungso nyun sewu ngaku ra ngaku lek enten wong liya susah kenek musibah napa kenek masalah kok sambat niki biasane malah disyukur. Lek enten wonge tok-toke nyun sewu lho yo aku ya melok susah cara isono tenan jan kowe tak gendong ngono. Krungu Kiai Kasanun ya mbel aku ya. Lah bareng wong wis pamit mulih, lah kok ngadeg cekekal. Wong emang wis mulih. Lah kok malah muni rasa kapokmu. Ku lho rakyat sampeyan iki kaya ngono lho ora. Gek ngoten niku mboten luput. Pancen menungso kaya awake dhewe niki ora panggonan nggon disambati. Ning menungso niku nggone wong lek enten wong sambat biasane ora malah ditulung, malah disyukur. Sing paring masalah, sing ngekeki masalah niki nggih niku sing gawe uripe awake dhewe nggih niku Gusti Allah.
aja meneh kok kur menungso kaya kula jenengan sedaya rakyat biasa kaya ngeten. Wong jeng Nabi mawon nate sisah sanget. Mula taun warsa taun sakderenge hijrah niku diarani amul khuzni. Taun sing banget susahe Kanjeng Nabi diuji kalih Gusti Allah. Garwa kinasih, garwa sing paling ditresnani Sayyidah Khadijah kapundhut marak sowan alias sedo. Ingkang nomor kalih bapa paman sing nglindhungi dakwah Abu Kanjeng Nabi nggih niku Abu Thalib dipun pundhut sedo kalian Gusti Allah. Wong kafir, wong-wong sing ora demen karo Kanjeng Nabi saya nemen lek musuhi. Mulakno nyuwun sewu. Lah lek awake dhewe sok-sok kurang sithik-sithik perkara ekonomi, perkara ngeten iki ya rada akeh butuh gelang ora duwe. Wayar manten klambi lusek ya lumrah. Nggo sedaya mawon sambat kalian ngene Gusti Allah. Lek sambat kalih ngene tiyang pun to ora kono Ponorogo, ora kene Madiun. Eleh akeh-akeh menungso niku do nyukurke. Nggih mboten? Utawa enten sing sami rawuh niki nyuwun sewu sik eneng sing duwe kepinginan cita-cita. Lek sampeyan duwe kepinginan cita-cita, aja omong karo wong liya. Contoh, lah kalau sawune mateng, engko bengi arep tak erah, kok omong tanggamu asar didisiki, betul? Nggih mboten? Mula nyuwun sewu niki awake dhewe mapak sasi Rejeb piwucal agung kanggone awake dhewe sing butuh pituduh nggo nderek Kanjeng Nabi. Pramila enten dalu niki nggo sareng-sareng awake dhewe sing penting lek kenek masalah tawa duwe cita-cita ayo do sambat do njaluk kalian ngene Gusti Allah. Gek nyun sewu wong pun kadung panggih iki ndang ijazahane ki ndang mulih nek kesel kula iki. Wong pun kadung panggih umpami dalu niki nyun sewu kula warai carane ndonga njaluk sing paling gampang sing wis dilakoni kalih jutaan triliunan menungso sak donya ewon-ewon kiai wali sak donya gek kathah makbule ngoten sami purun. Saestu nggih. Ngene ora angel-angel gek wangsul. Bismillahirrahmanirrahim. Niki langsung mikrot ae sene Isra mengke mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ing kuntalan lamun ana sapa sira iku fi hajatin ing dalem pira-pira kebutuhan aukos dinuta sejo kabirin kang gedhe wa ngadzimin lan kang agung. Fakro mongko maca sira Fatihatul Kitab ing Fatihah kitab Al-Qur'an kathiron kelawan akeh. Assalamualaikum. Asring Pak Yai sinten mawon Pak Imam lek badhe ndonga maos Fatihah nggih. Nyuwun sewu. Ora sembarangan niku nyuwun sewu. Baboning Al-Qur'an menawa sliramu ana ing dalem hajat utawa kebutuhan utawa sejo kang gedhe lan agung wirid ki sing paling gampang awake dhewe niki maos Fatihah. Lek maos ping pira kathiron akeh ning basa Arab akeh niku minimal 3. Putrane jenengan sing jek cilik-cilik ngoten niku sing nasibe urung karuan dawuhe ulama kok mbenbar salat fardu kok wacake Fatihah minimal ping 3. Paribasan lah mbok tinggal mati ora bakal kekurangan napa-napa dicukupi karo Gusti Allah, ora bakal kenek lara mlarat. Allahumma wa in wasol talan lamun tumeka sapa sira ila ayati maring ayat iya kana munging panjenengan nak budu kita nyembah wa iya kalan namung ing panjenengan nasta'inu kula nyuwun pitulung fakarir mongko bulan balenono sapa sira salasan ing ping 3 ambalan. Assalamualaikum.
Niki ora nggih salat to damel wirid bentang bodho sregep wiritan kaya wis. Bodho ndek cita-cita to. Anake wis gedhe wis umur selawe munggah wayahe wis mantu urung eneng sing tekon. Gek kowe omong tanggamu kono. Ari syukur-syukur ning karo dilokne. Nggih mboten? Mbok ayo to njajal awake dhewe mikrot munggah ten ngene Gusti Allah liwat ndonga. Kaya dawuh ulama sing kula waos. Jam 1:30 jam 2 bengi ngadeg salat hajat 2 rakaat, gampang-gampangan salat tahajud 2 rakaat, wirid maos Fatihah. Wis to sepiro gedene hajatmu, sepiro gedene susahmu, pokok tenanan dipun makbulaken kalian Gusti Allah. Allahumma la taqwa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in di bulan baleni ping 3. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wan wi kalih sartanana niat sapa sira fi hajatika ing dalem pira-pira kebutuhanira wa qasdika lan sejonira. Contoh kalih iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dibatin mawon do Gusti. Anak kula kok pun gedhi pun wayahe omah-omah kok dereng enten sing nekokne kula panjenengan paringi anak mantu sing sholih sing sholihah insyaallah bodho ngarep mantu tenan saja ya akeh sing wayahe rabi omah namene mugi-mugi berkah Allahumma insyaallah dawuh ulama famak bulun tinampi biiznillahi kelawan idzining Gusti Allah. Ya aja nggur ping 3 lek pancen hajatmu gedhe ya ditambah ping 7. Lek sajake rada abot ya ping 21. Olehmu maca Fatihah. Lek sajake tuwenanan ngebet ya ping 49. Lek wis pol-polan nemen ya ping 77. Lek terus sampean wis ora kuat nggawa tenan ya ping 99. Insyaallah pokok tenanan dimakbulke karo Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma jamane pun kaya ngeten, usaha lahir penting. Lho wong usaha lahir penting, ning usaha batin luwih dening penting. Niki mikraj niku sing penting niku. Su'uduhu ila samawati sab'i summa ila sidratil muntaha. Minggahipun Kanjeng Nabi dumateng langit sapitu terus teng sidratul muntaha niku dhuwur-dhuwuring dhuwur rening dhuwur sabaring dhuwur sidratul muntaha. Dalane nggih lewat masjid mriki awake dhewe. Ayo bareng-bareng matur salat ayo. Salat zikir wirid donga wirid zikir salat titik pokoke 4 perkara kok lakoni awake dhewe cethuk kalih Gusti Allah njaluk sak karepmu akeh makbule timbang mbotene Allahumma kula niki kan rada telaten wong kula niki ya dosen ya kiai ya tani. Lah kowe ora tau krungu to virale Kiai Kasanun nandur brambang. Wah, beberapa tahun yang lalu kula niki nandur brambang. Wah, sak desa nggon aku wong nandur brambang kabeh ra panen, Pak Yai. Digebek uler karo gurem. Lah lek jenenge musibah, nyun sewu lek jenenge musibah, tak tukone obat kok nganjuk. Nyun sewu. Regane 400.000 sak botol cilik. Lah tak semprotne lek kok ulere malah muni seger. Kalau musibah itu seperti itu. Loh, secara lahir yo tak semprot, aku nandur pari yo tak watun yo tak rabuk. Nyun sewu. Ning kula niki termasuk kiai tani sing rada telaten. Kula bar ngaji dalu omah kula kan ten sawah. Dul mejin niku ketepatan nggih sawahe kula tanduri brambang. Kula bar ngaji ngene ya mubeng. Maos Fatihah yang mubeng, nengko lek teko pojokan ya maca Yasin ya.
Alhamdulillah zaman semono iki kabeh wonge ra panen. Lah kok nek kuwi ben kothake iki payu zaman duit larange payu 29,5 juta. Ge arep-arep bodo. Dadi bature bodo ndak panen ki aku ipitan duit Fatihah ae ta ngono. Lho napa? Lho nyun sewu awake dhewe sambat kalih ngene Gusti. Mula jeneng Nabi susah kaya ngoten dihibur karo Gusti Allah. Muhammad, awakmu tak celuk langsung, tak dangu, tak timbali langsung. Nyuwuna marang ingsun Gusti Allah. Sing jenenge wahyu salat niku. Intine as-sholatu ad-du'a'u. Wong salat niku nduk. Kula mulai saking niki. Muga-muga barokah. Allahumma enten apa mawon sampeyan tani bakul. Lah wong sakniki lho bakul wis kangele kaya ngene kalah karo online. Betul? Njogo teke esuk utuh reneng wong mampir. Lah kok sampean kur dolanan HP kiting tokormu ya. Hambu ayo wirid maos Fatihah nunggu dagangan, rengeng-rengeng maca selawat. Insyaallah luwih barokah. Allahumma. Lho wong santri niku kaya ngoten niku, nyun ngapunten. Lah wong niku lek sregep wirid apa nek sregep maca Fatihah. Lah salah kowe iso bener rek. Kleru lho iso bener. Iki ya nyun sewu cerita, Pak. Yai. Kula niku mbiyen wong desa. Kula niki guru ustadznya Pondok Al-Islam Jorsan. Kula niki ustadznya Pondok Putri Mawadah Coper. Biyen niku kula niki. Lah wong Ponorogo niku kan akeh wong pinter bahasa Arab. Mergo enten Gontor, enten Jursan, enten sembarang kathah, enten Arisalah, enten Wali Songo. Ning taun 80-an niku nyuwun sewu. Siji-sijine wong sing duwe ijazah sarjana pendidikan bahasa Arab iku namung kula. Lah aku tre wong hebat lho ya aku ngene. Masya Allah aku ngono. Ya jenenge ya guru pondok kula mendina kene kur wiritan. Kula niki terus oleh surat ke IAIN Surabaya. Sing gawa jenenge rasa tak dudai. Kula buka niku diterni teng desa kula niku listrik mon dereng enten. Ojone kok listrik sik bletok banget po. Tak wacane kalau saudara ada minat ada lowongan dosen bahasa Arab ngoten. Terus kula titip cekake tembung kula terus dikai SK lah gitu. Masya Allah. Lah kula niki Pak mantan mahasiswa IAIN mesti panjenengan kenal nih. Kula niki nggawone SK teng IAIN niki wedi lah sapa sing ora kenal zaman semono Zen Suprapto. Sapa sing ora kenal Dr. Andes Haji Ali Mas'ud Samsudin. Wah wonge meden-medeni kabeh. Sapa ora kenal Samsul Arifin, sapa ora kenal Rosidin Yusuf. Wah wonge meden-medeni. Ki aku guru pondok wireng kuru klambiku CP. Tumpak aku ki Vespa Spring tahun 76. Lah iki lek ora krana bengi iki wiritan sewengi utuh teko kono nek ndrodok tenan ya anak. Weh bengi sine maca Fatihah salat hajat. Aku teko riku ngantek mulai jam 8 teko jam 10:30 lagi ditemoni. Lah padahal orang ngerti kula niku nggo SK dari yang Solo tak plek nek mak plek ngoten. Rumahnya mana ngono? Pandewatu aku. Lah wong Pandewatu nggen kula wong raup urung eneng lho. Lah kok eneng dosen bahasa Arab diangkat ning kene gendeng ya ra ya ngono cara wonge. Lah kok lek teko ngoten itu Pak Hamdi Kabak TU-nya dan Pak Wakil Dekan 2-nya Pak Heri Aman pas siapa ya lupa ya. Lah kok ditekoni ada saudara di Jakarta ya. Lah sarene kula niki wong desa, kula niki guru pondok isone ya kur wiritan donga mira ning Gusti Allah. Lah aku langsung kelingan tangga kula kan kuwatah jaman semono wis sing kerja adol banyu ten Jakarta. Di Black ini lho dipikuli ini lho biyen belum di Tanah Abang itu belum banyak PDAM. Ning warung-warung dipikuli ngoten sepikul 50 mbok selawe wis. Aku langsung kelingan dulur-dulur kula niku. Lek ku nyaur arek banyak Pak aku ngono.
Ada saudara di Jakarta ya ngono, wong-wong tugu wong desa kok iso diangkat dhewe. Lek nyaur aku langsung kelingan dulur kula sing tukang adol banyu ning Jakarta. Ada saudara di Jakarta ya? Banyak Pak aku. Lah kok dhek iki ya salah tampa to ya. Oh gitu ya. Ternyata Kasanun iki wong ora gemen-gemen. Ternyata dulure pejabat-pejabat ning Jakarta kan. Wah, aku ikan kleru to padahal. Sing tak karepke kancaku akeh sing ngadol banyu kuwi bae penompo sing ditekoni iki kok pejabat to, Pak. Ya alhamdulillah aku terus rada dideni ngono ya. Letre Fatihah lho yo. Lho nyun sewu, wong salah kowe iso bener nyun sewu. Pramila niku yo ayo awake dhewe isine lek eneng perkara napa mawon ayo niru jeneng Nabi Mi'raj madhep ten nggene Gusti Allah, siji lewat donga, loro lewat salat, telu lewat zikir, papat lewat wirid. Sing paling gampang wirid zikir maos Fatihah. Insyaallah abote kaya ngapa masalahmu diparingi makhrajan dalan medal kalian Gusti Allah. Allahumma nah ini Pak Mukhlis Daro ini ketua panitia niku dosen ngen kula iki. Angkatane anak kula. Ngerti deh. Dari 479 dosen karyawan tidak ada yang masuk sebelum saya, Pak. Wabeh bocah-bocah profesor kan mahasiswa, wis bodho mati kabeh kanca saya bener. Masya Allah, kula niki lek kapan mlebu gerbang IAIN Ponorogo itu selalu ndak lupa kula mas Fatihah. Upacarai bature bedok mengheningkan cipta bedok cekikisan. Aku mas Fatihah Pak Yai. Ki karo ndonga, "Duh Gusti, kula mengke jenengan dadosne pimpinan teng mriki." Aku ya ngono ya. Alhamdulillah kula mulai tahun 98 nganti terakhir karena usia 60 tahun 2019 kula iki arek yo njuwabat terus to. Aku pejabat lho dolah mbiyen. Krana Fatihah. Ayo padha mbur susah daya mawon jamaah nggih. Nggih. Lah ya ora ngomongne Rejeb ya urung Rejeb ae. Ngata-ngatake ndonga muga-muga barokah. Allahumma daya mawon nggih. Lah kowe ora krungu to, aku iki tau disidik KPK. Aku yang buka wadi barang. Kula niki pernah dituduh korupsi ning ora OTT lho aku. Kula niki ketika saya mendampingi Profesor Maria menjadi wakil rektor 2, wakil ketua 2. Karena saya pemegang anggaran dan kepegawaian. Kula niki nate disidik oleh KPK dituduh korupsi. Bayangno to. Ki aku ki ya kiai kan ya rada kondang to aku. Aku ki ya pejabat. Aku ya duwe besan, anakku ya pirang-pirang, mantu ya akeh, putu ya pirang-pirang. Bayangno. Lah kok eneng surat panggilane tuduhan korupsi pengadaan tanah Desa Pintu Kecamatan Jenangan. Sing sakniki dadi kampus UIN termegah di dunia niku. Sing tuku kula niku. Aku dituduh korupsi, bayangno to. Bayo ya gek aku iki pemarsambat tanggoku yo. Tanggoku kuwi wonge persis kaya sampean kuwi. Alah wis to mesti lek aku sambat mesti disyukurne, betul? Wah tak sambati piye lho aku arep dihukum malah kabeh muni rasa kapokmu. Lah iku lho rakyatmu kaya ngono. Padha ae gek ditambah layak to kiai niki bolak-balik ganti mobil, lebake tukang korupsi. Kasanun rawatak sambat-sambat tiang. Nek panjenengan kersa niru. Seminggu sebelumnya nekani panggilan ten Polres Ponorogo, kula bengi iki isine kur ning omah kula klet masjid. Ya kula kur salat hajat atau tahajud bengi ya mos Fatihah tenan. Mergo abot betul ngantek ping 99 sampe jutul subuh. Alhamdulillah dina Senin esuk niku jam 09.00 kula sik ngaji ning Kecamatan Watulimo Prigi Trenggalek mriku mergo riyaya kula ngisi halal bihalal guru-guru. Jam 2 siang kula iki diamput tenan. Kula diterne setap karo kabak niku ten Polres Ponorogo. Biyo. Disidik ditekoni KTP. Tak dudoke, oh ya. Sehat. Ya digetaki ngono trayong.
pesakitan. Lek aku jawab ya sehat aku ya. Ambaten sehat matamu ya. Seminggu tuh radian mangan kok sehat piye. Akhirnya disidik. Gini. Alhamdulillahirabbil alamin, mergo kula sering mikrot. Mas Fatihah ngadep kalih ngene Gusti Allah nyuwun pitulung duh Gusti, kula mboten korupsi, kula jenengan tulungi. Kula paling salah tanda tangan. Lah nggih saya PPHP pada waktu itu, pejabat penerima hasil pekerjaan. Lek mboten kula tanda tangani wong sing ade lemah mboten saged dibayar karo negara. Akhirnya ketemu kesimpulan kelebihan bayar, duite kakean lemahe kurang. Nah itu termasuk korupsi, Masya Allah. Akhirnya ya kula terus gimana? Harus mengembalikan. Kalau tidak kembalikan semuanya berarti jadi kriteria korupsi. Lah kula mboten ngerti itu. Akhirnya wong sing ade lemah tak klumpukne nggo bareng-bareng mlebu hukuman aku ya ngono. Lah pripun nggih? Ngaku jujur lemahmu ambane piro tenane piro. Nyun sewu karena banyak yang letter C Mas Yanon. Jadi diakal lemah iku gak ada bodoh ngaku nggih iki. Lemah kula ki paribasan kur 1000 meter ki karo careke dilebokne 1200. Lah dadi dari 12 hektar iki ora ya akeh to, Pak. Dan mlumpuhe kathah. Alhamdulillah piantun-piantun sami sadar terus balik nih ke kas negara. Mergo pitulunganing Gusti Allah Mas Fatihah kathah mira tenanan. Alhamdulillah kasanun ra tau dihukum sak lawase urip yo. Muga-muga selamat. Allahumma. Lah apa masamu aku ora lara to ngene iki. Pih asam urat dhuwur ta ngono. Ya tak jamoni secara lahir ya tak jamoni, ya tak go ning dokter. Ning kula kapan nyun sewu ya karo wiridan ya tak wikir. Tak pijeti, duh Gusti, kula panjenengan paringi sehat. Alhamdulillah mumete ya ora tau. Mugi-mugi pinaringan berkah wilujeng. Sregem donga nggih. Ngaji ki sing penake ngoten niku muga-muga barok. Aja sambat nyang wong liya, sambat ngkulo iki sambat nyang bojomen lek ora kepeksa ora sambat kok. Lek ora kepeksa ora sambat tenan nyun sewu. Mergo ya kapan sambat ya bayane malah digremeng. Ya to lamben-lamben ngomongi orang gugur. Entene ngono, ya to. Nggih mboten. Ayolah awake dhewe sambat ten ngene Gusti. Kuwi jenenge mikrot. Allahumma sholli ala Muhammad. Eneng perkara, eneng napa mawon awake dhewe sambat kalih ngene Gusti Allah niru Kanjeng Nabi. Sing nomor 2, assalamualaikum. Assalamualaikum. Wong sakmene iki termasuk kiai-kiai bareng jarang ngacungo. Sapa sing rumangsa ndak ndek dosa belas ngono. Wani ngacung ora. Santai-santai mawon ngaji wong sakmene kok serem-sereman apa. Sedaya mawon nyun sewu, sedaya mawon sami ngakoni lek kagungan keluputan nggih. Lah ngaku lho nyun sewu lho. Kula niki setuwek niki lho, mangkat rene mangsoleh dosa 3. Wis mangkat kesusu bar ngimami ngisak ke dasare rada gremes ukur-ukur kidul wis rada sulap. Ngono nyun sewu. Lah bocah sakniki lho saka dalan cilik ini kan mlebu nyang jalan rada gedhi kulon kono kuwi apa marep ngalor apa dadak ngene ngidul. Butuhe kur mlebu serut nek kene kadung mlaku swidak. Aku kan pembalap tuwek ritae. Wene motor mlebu maksud ya tak remak jeyet kan arep diampun jaran aku. Dosa ora? Dosa ora? Dadak teko kene karo adik ban serti ubengne metu kono pengajian ning kene mobil ra iso mlebu. Alah aku mundak misuh-misuh pisane men. Dosa ora? Kuwi kiai apa nek sing ora kiai kaya barakamu. Dosae sakniki sak nggon-nggon nggih mboten? Gek upama mumpung panggih dalu niki kula dudohi carane ngresiki dosa ben wektu ben awake dhewe niki nyun sewu uripe ketok bening ketok mencorong mbok menawa tutup yuswa sak wayah-wayah pomondi dosa mboten kathah-kathah ngoten purun tenane
Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil khabari lan iku tetep ing dalem hadis dawuh Kanjeng Nabi, idza kabbaro nalikane wis maca takbiratul ihram Allahu akbar sapa ngabdu kawula lis sholati kanggo nglakoni salat apa neh bil jamaati sartaning berjamaah kala mongko nuli dawuh sinten sing dawuh Allahu Gusti Allah taala oleh dawuh Gusti Allah teng sinten lil malaikati maring para malaikat dawuh Gusti Allah nyang malaikat pripun ya malaikati he malaikat ingsun irfa ngangkato sira irfa buango sira irfa ngilangno sira dzunuba abding pira-pira dosa kaluputane kawulane ingsun hatta ya'budu sahingga padha salat padha nyembah sapa pira-pira kawula ni ing ingsun Gusti Allah tahiron khalih suci alhamdulillah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jujur sedina sewengi melok jamaah ning masjid ping 5 gaya nenteng abot. Sing jujur ae gaya nenteng abot. Padha karo aku. Nyun sewu. Ning mbok ayo jamaah awake dhewe niki ora ketang aboti kaya ngelih Gunung Lawu. Ora ketang sedinten pisan mbok ayo to masjide kaya ngene gedene. Nggo kita langke nderek jamaah nggih insyaallah. Allahumma syukur lek saged ping kalih alhamdulillah, syukur lek iso ping 3, syukur lek genep ping 5 Allahumma. Dawuh Kanjeng Nabi lha mbok dosane awake dhewe paribasan wit lair clathen biyen tekan tuwek glupur dosa apa neh dosa sing cilik-cilik kok jek gelem sapa masjid sapa musala melok jamaah salat dosane awake dhewe di ngapura karo Gusti Allah. Omen-amene ora tau nyang ya meniren lambemu ngono lho. Sing penting bar niki muga-muga masjide reja ngoten nggih. Allahumma alhamdulillah. Kabaro ki maca takbiratul ihram Bu. Umpama nggih, kula umpama lho ngisak wau nderek jamaah mriki. Lagi usolli fardhul isya arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati imaman dadi imam to makmuman dadi makmum. Sing penting niate lillahi taala krana Allah taala. Lagi kabaroke maca takbiratul ihram lagi Allahu akbar. Gusti Allah langsung bengoki malaikat kok. Lha sing dawuh Kanjeng Nabi lho. Pripun lek bengoki ya malaikat iki ngeten. He malaikat ingsun. Jawaban to mi. Wis wengi-wengi aku kesel kaya mbuh ya ora. He malaikat ingsun. Kalau kasanun cah Ponorogo mlarak Pandewatu sak bolone wong Majareja salat ngisak jamaah. Dosane kasanun sing gadel mulai delaman tekan bun-bunan wit bayek tekan tuweke irfa angkaten guaan yang langit. Ben kasanun sak bolone wong Majareja sing jamaah kae lek salat nyembah ingsun tahiron ing dalem kahanan suci. Alhamdulillah. Urung maca apa-apa lho ayahe lagi Allahu akbar dosa resik gasik to. Lah kula ki ra imam masjid desa ngeten iki. Aku kapanan mangkat ning masjid ngimami lha gembira. Ngate esuk dosa tok ae. Jar oleh ngapura aku kapan wis usolli fardhul subhi apa zuhri apa asri apa maghribi apa isya'i ngono. Aku kapan wis Allahu akbar. Aku ning ati ki semesa-mesem dosa resik. Alhamdulillah. Ngono, penak napa mboten? Lah penak ora tau nyang. Assalamualaikum. Nyun sewu, masjid mriki niki nyun sewu lek wayah ajeng salat fardhu ngoten nggih ngumandang adzan ngoten. Saestu to? Ya disepeker buanter ngoten. Kuwi jenengan ya bodho mireng. Jane wong kene ya bodho ndak budek ya. Ya krungu tok ngono apa terus nyang.
Lah krungu adzan Allahu Akbar lah kok cangkeme malah muni bolak-balik adzan. Ya ngono kuwi marai angel noto anak putu e. Arep ngerejepan bolak-balik nyun. Yo lek ora ning harapan nyun sewu. Wong urip lho sak nggon-nggon sakniki. Sapa sing iso endo sanga dosa? Nggih mboten? Dosa kuwi kasak dikeloni diambungi, tindit sunggi awan bengi. Lha kuwi setan gepeng HP ora marai dosa tok. Nggih mboten? Eleh lha mbok dosamu akeh sepira krungu adzan endang melok jamaah kono. Dosane awake dhewe di ngapura. Allahumma Lano kula niki kapan ngimami wis biasa. Ora tahu aku maca Fatihah tak lagu-lagone kaya masih sing kirok penak blas aku. Nyapa mandak kapan wis maca Allahu Akbar lah dosa resik aku ya sing ngene. Maca Fatihah aku ya biasa. Ora tahu Pak Kiai gawe tak dawak-dawakne blas. Nyapa dosa resik aku. Aku maca Fatihah ya biasa. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillah, bae wong kene ya tau nyang. Sumpah aku mangkur ngetes lho. Lah kok otomatis waladdallin amin iki berarti ya tau nyang. Lah lek sing meneng lek ora tau nyang. Lha ora beda tahlil ya lek kur nyang pisan nggih melokno apa ya iso nyaut nggih mboten. Lah iki mangane wong muni waladhdallin kabeh amin iki berarti padha sregep nyang. Alhamdulillah layak tak delok mencorong kaya ngene lah entre dosane padha resik kabeh. Alhamdulillah. Apa neh ngimami iki calone poso iki. Rong sasi kas mboten enten iki. Nggih kalih ulan. Kalih ulan malih. Sidak loro dina ngas poso yo. Aku imam ngene, tarweh ning sesasi utuh pungkur ndek ning sing gelem ganti. Bocah-bocah enom-enom termasuk anakku, Pak kesel gantenono. Bodho ndak gelem. Nyapa to mandak kon ganteni arang kading ora gelem. Lek nyauri yo gregene, wong kiyaine jek urip lha ngono. Nah karepe aku yo pendang mati. Aku ndak tahu ngimami sesasi utuh kok maca surat sing dawa-dawa kuwi Pak Muklis. Blas aku ya ora tahu maca surat An-Naba, Al-A'la, Ad-Duha. Alah kesuwen aku ngono. Aku wis sak poso utuh ngimami tarawih ya kulhu ngono. Lah kene pra ya iya. Nggih mboten? Ora apa-apa kulhu sing penting nyang. Nggih. Lah nyang tok wis di ngapura kok alhamdulillah. Wis to nyuwun sewu wis to problemmu akeh sing sepira dosamu akeh sepira. Janji sik gelem sapa masjid iki dosane awake dhewe ngapura karo Gusti Allah. Allahumma muga-muga masjid bar niki saya rejo saya rame. Masyaallah nggih. Sing tenanan yo ya Allah niki sing penting rejepan niku sing penting niku. Niki muga-muga tambah berkah dosa di ngapura. Alhamdulillah terakhir gek wangsul kula. Assalamualaikum. Nyun sewu, wau lek duwe masalah, duwe cita-cita ampun sedaya zikir wirid salat sedaya ndonga nggih. Wirid sing paling gampang maos Fatih. Nyun sewu ngresiki dosa sing paling gampang lewat ngene iki eneng nang gregene. Aku arep nyabur dosa besok lek poso iki. Betul poso niku ya nglebur dosa. Ning nyun sewu posone sik kurang 2 dina engkas. Ya lek tekan semono awake dhewe ijik. Tangga kuwi bendina paribasan ya eneng wong balik pisan. Nggih mboten? Nyuwun sewu, aku arep nyabur dosa besok lek wis kaji. Betul, kaji yang nglebur dosa. Ning ngerti ya. Wis daftare larang, bayare layang, bayar saiki mangkate sik 35 tahun kas. Keburu bongko kowe ta mono. Aku kelingan ngene ya pegel tenan kowe. Kula niki kan wis oleh karo nyonya niki Dek Mben niku wis diteluk ning Depak. Berangkat malih. Ngono wis waduh matre tak tanda tangani siap. Lah kok bere ning aturan diamput ngasu.
Lek dosa tenan kok ya anakku. Mesti arep mangkane lah masa lek biyen kan 10 tahun setelah berangkat, setelah haji terakhir gitu. 10 tahun sih oleh mangkal. Lah saiki malih dadi 18 tahun lho. Angkan-angkan arep budal ya ra sida aku ya wis alah. Mbuh kono aku ya ngono. Pegel ora karuan aku. Arep nyabur dosa nek gak sida dul aku. Ning ngerti kula ngarepe karepe kula niki tekan sik besok wayahe taun pira ngono sik kon sehat terus mergo sik ngenteni ngono lho dul. Dadi ora usah ditampa rena-rena nggih. Wis ya wis kadung tuwa ndatangan lah kok pengumumane sing 18 tahun iki lagi diomong niku tak tuwapuk cangkemmu kowe aku ngono. Alah muga-muga sedaya mawon tak dongane sing urung kaji kabeh iso kaji. Iso umroh. Nah nyuwun seneng sing paling kesuwen dadak ragat sing paling gampang lewat salat jamaah. Titik muga-muga mriki sedaya estu suci lahir batin. Allahumma terakhir wong sakmene kae iki ngacunga sapa sing ndak tau lara blas. Nate sedaya nate sakit nggih. Alhamdulillah berarti ya normal kabeh. Alhamdulillah insyaallah bar pengajian iki lek kur tak omongke lek kur bolak-balik mumet marang ndang tuwek kuwi insyaallah sampean sehat panjang yuswa. Neng syarate kudu melok baiat kula apa purun? Purun nggih. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Sing ikhlas nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sedaya tiyang niku sae, nggih. Sedaya tiyang niku sae. Pisan malih. Sedaya. Pisan kas. Sedaya. Kendel setengah menit dilebokne ning mana. Terus sakniki kalih matur ngoten gek mingungi wonengen karo nyodoki tanggane guyang-guyung ayo. Ayo sedaya tiyang niku ayo to ndang sedaya tiyang niku. Ayo sedaya tiyang niku. Ora krasa awake dhewe ning kene ngawit bar mahrib iki jejer awur wong apik-apik wong solih-solihah kabeh. Alhamdulillah. Delon to wong sak Majareja kabeh wong apik. Allahumma enenge wong kendang mumet jantung kendang ndredeg umur 50 ketok 70 mergo janjingene wong pegel. Betul? Sedaya tiyang niku ayo ta wong tangga sampeyan iman delok kabeh sing ora apik iki sosok atine pikire awake dhewe nggih mboten? Lek ora percaya tak buktekne wong aku dosen to. Ngomong kudu ilmiah itu logis dan empiris, masuk akal dan bisa dibuktikan. Lah wong sak Majareja iki kabeh apa nek sing rawuh niki wong apik, wong saleh kabeh kok. Alhamdulillah. Wis saiki tak tekoni nyang pengajian ngeten iki, mangkat sik lungguh ngarep. Salah napa bener? Wong elek apa wong apik? Lah nyapa cangkemmu gembrenggeng? Layak to mangkat sik manggon ngarep bak arep pamer krudung. Kuwi lek wong atine elek ra ngoten. Nggih mboten? Lah kowe teko omahmu mendasmu tak ngono. Nggih mboten? Arep nyang mantenan ngangge klambi anyar, kalung gedhi, ali-ali gembrincing, gelange gedhi, gek maca apik, salah apa bener? Wong elek apa wong apik? Lah nyapa kowe arek pegel? Ayo, nggih mboten? Sing marai wong elek niki sing ternyata pikirane awake dhewe, padahal sedaya tiyang niku ayo bareng-bareng sedaya man tangga kula tiyang. Tangga kula sedaya tiyang. Bojo kula tiyang. Anak kula tiyang. Pak Lurah, Pak Bu Lurah tiyang. Sedaya pamong tiyang. Lek sampean ngoten wis to kowe angel matimu.
Apa to janji wong apik sing marahi ndang mati janji wong pegel. Nggih mboten? Muga-muga sehat panjang yuswa. Allahumma ngoten lho, wong arep mantu lho dandan-dandan omah, ngecat tembok, nyerlak lawang, dandani teras, salah apa bener? Wong elek apa wong apik? Lah kowe nyapa tanggane arek gembrenggeng. Yo mantu dadak dandan kaya ngono kuwi besok apa ya pulih. Arek pulih piye rasane? Lha sing mantu arep mantu ora mikir dangan, lah kowe nyapa tangga arek mikir pulih orane. Oh, sedaya mawon, nggo ayo sedaya tiyang niku. Ayo mulai sakniki ditanamkan ning medya niki tersenyum, sedaya mawon nggih. Lho niku lho sedaya tiyang niku. Lah sampean lek kapan ngene wonge apik, sampean wah sehat ta ngono. Allahumma sedaya mawon nggih. Oi. Mulai nata niki angel tenan. Lah kula iki lek nuruti wong liya alah mati biyen. Kerep mawon lho tindek bocah ngono. Iso ngono, mbah mandeg mbah nyapa le. Aja banter-banter numpak. Aku ya nglonek. Lah trek Pajero anyar niki angel direm aku ya ngono. Ganceng men. Meh nyrempet lho lek ngono e. Wis keserempet porong, ya urung, mandak urung aku ngono. Dalane wong akeh aku ngono. Malah tak guyoni, gek montormu ngono kuwi pajeke pira, Mas? Kawan atus. Lah kowe ora tau maca undang-undang to. Montor pajek 400.000 ora oleh lewat aspalan aku ngono. Lewat suketan ngono aku ngono. Wong pajeke nek ku 6 juta aku ngono. Lah kok dek kiai kocruk ya rene. Ben aku ngono. Lho sampai lek kapan eneng perkara eneng wong numpak motor banter pegel, eneng wong ngangge klambi anyar pegel, tangga bangun pegel, ora tekan ngenggon yu kowe itu mawon. Mugi-mugi barokah Allahumma. Nggo urip sing tersenyum, sing santai itu mawon nggih. Lelek tre ora bener sirmu ngelokne bengok benerno ning aja eneng pegel apa neh dendam. Oh ora oleh. Daya mawon nggih. Lah aku lek mikir ke mahasiswa ngono pih eneng sing garep eneng sing ora lah aku mandak anake wong iso ya karem ora karem aku ya ngono ganceng ngono. Ayo sedaya mawon nggih. Sedaya tiyang niku. Kula arep teko tangga iki penting apa ora? Butuh tangga. Tenane. Tenane lho aku teko tenan wong mriki niki kemasyarakatan wong mantu ngoten niku kita sentan. Nyun sewu ya becik-becikan ngoten nika lho. Mriki lek enten wong mantu tanggane ya padha rewang ngoten nika. Ki dijak ngiring manten, dijak mbesan ado. Yuh ruwaken kuwi. Wesel. Upama lho wong marai kesel kek marai ragat ae. Upama tanggamu cedhek ki mantu kek kowe ora dijak ngono piye? Ayo aja omong ora apa-apa tak tapuk cangkemmu kowe ngono. Ngono wae tak omong ngono. Lho, awake dhewe niki nyun sewu, aja ngomong wong liya niku wong elek. Awake dhewe ya butuh bakal nglakoni kaya ngono. Betul? Nggih mboten? Gek nyun sewu. Wong sak Majareja iki kabeh wonge ya wayu-wayu ngono. Mbel. Sak lingkungane sak RT sing ayu wong loro. Wong kene iki ya sugih-sugih kabeh ngono. Bel. Alah nggih paling ora ya sugih ati. Sak lingkungan ini sing sugih iki wong 3 wong 4. Betul? Neng percaya. Lek wis dadi tangga sampeyan kuwi sugih mbok kurang sugih, ayu apa kurang ayu, ganteng kurang ganteng. Kuwi kabeh wong penting, kabeh wong apik. Allahumma gek nyun sewu. Iki ben aja kemenyek-kemenyek sing rada ayu-ayu kuwi. Kene iki lek jene wong wedok ki wayu Bu, kek bojone wong sugih, kek ya bojone wong rada terkenal ngono, kek wong iki sandangane iki ya apik-apik, kek wong iki lek disawang ki ya penak ngono. Ngono ki lek tanggane mantu ngono lek wong kaya ngono ki lek cara mriki ken rewang adang nggih. Mboten napa? Penerima tamu ngono kae. Ning ngarep ngono kae. Muwejeng ngono ya.
Ya bene rene. Ngono lho. Lah kowe sing ora pati ayu ya aja pegel. Ngono lah ngono. Nggih mboten. Kuwi persis karo Bunyai Kasanun. Lho Bunyai Kasanun sepisan wong ya gek ya le. Ora eneng wong mantu sak desa nggon aku ngomongi, "Bu, Bunyai kula ajeng mantu kula nyuwun tulung jenengan kula aturi ken isah-isah." Ora enek kabeh kon dadi penerima tamu nomor 1 ning ngarep dhewe. Mangkat nyang mantiran wis keri dhewe karo aku. Mantene temune jam 2 kurang seprapat aku lagi teko. Dasare aku ya wong sugih aku. Alah jasku ya larang ngono kuwi. Dasare becik aku 2 juta. Upama. Wis mangkat nyang mantene tak omongane wis tak omongi, "Bu, awake dhewe wis tuwek, wis sepuh, ben ketok sehat lek mlaku sing jejeg aku." Ayo gleleng ngene. Aku iki kaget teko mantenan. Beh, aku melok rapat arep mantu iki 2 sasi pungkur. Teko-teko ya sarep mantenan. Lah kok teko mantenan jam 2 kurang seprapat jam 2 temu. Kursi wis ditata mening. Mangkok piring senek wis ditata mericit kabeh. Sing nata iki bae tangga-tanggaku sing rewang atesuk wong ora duwe-duwe kaya baramu lho. Betul? Sruweg kuwi. Lah sing sugih kan teko keri lah wong mulya kene. Mosok aku arep nata kursi to lah. Aku ya alhamdulillah tangga kuwi wong apik, wong sregep kabeh. Lah Bunyai Kasanun arep mantenan jam 1:30 mangkat mulai jam 8 kae wis macak. Wong kene ya eneng. Wong kene ya eneng sing ngono kuwi. Ya bene. Wis to bene kowe lek wis kowe engko janjimu ni bene atimu dangan nggih mboten? Kowe tak critani gen mundak cegeh sisan. Mangkat nyang manten entak mono kalunge bojo kula gedine sak cagak terop lho. Diomongi arena. Wong kene ya eneng. Bene. Wis to ya bene nek duwe kowe. Ngono lah wis to kowe bene. Lah ngono ki arek ya dawane iki teko ngudel karo. Ben bodo sehat iki bodoan. Allahumma ben bodo iso ngempak teko ngudel. Ning lha piye wong dasare ya bojo kiai. Kalunge iki dawa teko ngudel. Lah jilbabe iki malah teko ndengkul. Dadi arep mantenan iki ora ketok. Lah mosok ora ketok lah kok jilbabe iki disampir ning ngene iki lek. Yo wong kene yo eneng. Yo bene. Wis to bene kowe lek janji ben ya ben. Ngono lho. Mangkat nyang mantenan wis tak ayo Bu budal bareng karo aku. Ngono sing jejeg. Lah mosok mangkat nyang mantenan tak warai mlaku jejeg. Lek mlaku pra miring ngene. Abot sih ta ngono. Lah piye wong gelang 29 tinggi kabeh. Wong kene ya eneng. Ya bene. Tok-tokne ya bene ngono. Alah. Janjar mantene janjar keneng mantene klambine mesti anyar. Lho, lek sampean iso nata. Lah bedhe kaget. Aku Rustata Raji aku wong lanang biasa. Lah bareng teko bojo kula Bunyai, teko waget e. Mangkat wis manten kurang seprapat jam teko dhek lagi to. Eruh kursi tata mening sembarang ditata ricik e. Lah kok muni-muni. Mantu kene iki mergo karo dudane ali-ali tas lelado lagi. Wong kene ya eneng. Bene. Masa ali-aline anyar rek dudang-duding ngene ya. Lah kowe ora ngaku ben lho. Ngono iki. Lah kok malah muni-muni. Mantu kene iki lek ra tak tata, ora tak pikir, ora tak atur, ora dadi lho, Bah. Beh, aku ya izin tak getak ya. Ya ora, aku ya bojo ya panggah tak getak ning nyun sewu Yai. Ngelingne kiai-kiai kanca kula ni. Lek getak bojo ning ngarepe wong akeh aja ngantek krungu wong liya.
Lek ora dementi satru 3 minggu itu kok ngomah. Aku wong aku Kiai Wicaksana getak bojo ya. Hus. Aja seru-seru aku arep ngomongi wong Majareja. Mantu kaya ngene rejane apik iki lek reneng tangga-tangga sing rewang pirang-pirang dina wong ora duwe-duwe ning burite rewangi gobyos nganti pirang-pirang dina kabeh ora mangan. Betul? Inilah kudu ditata kalih nggene santri-santri Majareja. Lek sedaya tiyang niku sae gek penting. Wong sugih ya penting, kurang sugih ya luwih penting. Betul? Mulakno niku nyun sewu nggo, ayo ditata manah. Mulai sesuk wiritane bendinae karo mlaku sedaya tiyang niku sae. Janji cetha wong. Ndak menti Bu, nyanti Mbak. Ngono ae wis penak-penakan mawon. Nggih. Nggih. Tanggane tas anyar lek iso ya tuku. Allahumma. Tanggane mbangun omah lek iso awake dhewe ya mbangun. Allahumma. Tanggane arep montor, arep bodho iki bodho tuku montor. Carane iki lho tak dudoi sampean. Tak dudoi. Wong edok-edok lho Pak Yai. Assalamualaikum. Tangga sampean arep bodho iki bodho arep dadak sepeda motor mobil anyar-anyar. Krungu porong sampean? Engko bodho kaget sanu. Monco mandak montor tanggane tuku montor lek kok yo mandak wesi aku ora demen ngono. Lah ora demen karo brebes ya eneng. Ayo manahe ditata. Mula enten 3 perkawis dalu niki. Awake dhewe insyaallah sehat panjang yuswa. Allahumma lantarane gampang awake dhewe nganggep sedaya tiyang niku sae. Alhamdulillah sedaya tiyang niku tangga kula tiyang, bojo kula tiyang, anak kula tiyang, sedaya wong sak Majareja tiyang. Alhamdulillah, mugi-mugi tambah berkah. Masyaallah, mbok menawa enten dosa muga-muga di ngapura. Nggo masjid niki tinggalane para sesepuh lantaran minangka dados kamulyan donya akhirat. Innahu setuhunipun Gusti Allah as-sami'u maha midanget, al-basiru maha mirsani. Kahanan napa kemawon sing wonten kita aja kuwatir mboten dipirsani lan mboten dimirengke karo Gusti Allah. Sedaya kita dipun awasi kalian Gusti Allah. Mugi-mugi barokna nyun sewu kita sedaya pikantuk berkahipun saking masjid punika. Allahumma amin. Allahumma amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Muga-muga kita lumebet wonten ing wulan Rajab punika estu dipun paringi kesehatan zahir batin. Saged nindak-nindakaken sedaya sunah-sunahipun wonten ing wulan Rajab. Sak saged-saged siam daya mawon nggih. Monggo sak kegiatanipun monggo awake dhewe nyelak dumateng Gusti Allah. Mugi-mugi sedaya kesaenan dipun langgengaken kalian Gusti Allah. Sedaya kaawunan ingkang dipun jabel kalian Gusti Allah. Kula hasanun lepatipun kathah. Mugi-mugi atur kula mboten ketang sak lemut wonten gina barokah manfaatipun. Ihdinas siratal mustaqim wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridhoan lillah wa li syafaati Rasulillah li hajatina wa hajatikum. Mugi-mugi sedaya hajat ingkang sae dipun makbulaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya sakit lan lara lan ruwet dipun jabal kalian Allah Subhanahu wa taala. Putra wayah sedaya dipun paringi gancar anggenipun pados ilmu pados pengetahuan, dipun paring ana lancar anggenipun paring rezeki tandang teduh, dipun paring ana manah ingkang jembar, pikiran ingkang bening, keluarga ingkang ayem tentrem, masyarakat ingkang guyub rukun. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya Allah ij'alna wa auladana wa dzurriyyatana wa jama'atana wa khususan man hadara hadzal majlis wa umuman min ahli Mojorejo kulliha min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil ibadah wa ahlis shalah bil jamaah wa ahlil amalis sholih wa ahlil ghina wa ahlil jah wa ahlis salamah thumma ahlil jannah. Allahumma tawwil a'marana wa sahih ajsadana ahsin a'malana wa wasi' arzaqana ilal khairi qarribna wa anis syarri ba'idna. Ya Allah aghnina bifadlika wa aghnina bikaromika wa aghnina bijudika ya Ghaniyu ya Hamidu ya Rahmanu ya Rahim. Salimna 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 ya Allah min afati bala'i fitnati dunya wa adzabil akhirah. Allahumma khtim lana bil iman wa bil islam wa bis sa'adah wa bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad